Berlian Multimedia HR Audio System ninggal ke keluarga nongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ono koyo ora ono ngendi kasih sayange sing koyo liyane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban perjuangan nang dalan dhewean ayo ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak tompo opo andane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono jagalane ngene men anak sing rusak omahe ayo mas yo yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban perjuangan nang dalan dhewean asal ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak tompo opo andane kabeh kahanane
you. Sebuah tepang asing hadiran melintas ke Indra dengar semuanya. Bersama dari rekan-rekan Tony Electric yang hari ini kita live streaming lewat channel YouTube Berlian Multimedia.